Monggo Bu. Kanthi sareh kemawon alon-alon. Engko diteruske Bu Pras ya. Heeh. Iki tau nyilakake bojoku lho, Dra. Bapak apa? Utut manggung ki. Muni wancine wis niki cangkeme pethukan tekan buri ngene iki. Jahitke aku. Cengkok kene iki seneng. Kering munyuk. Gom. Iki napa? Nyengkok yo nyengkok ning munyuk tenan kowe. Kering munyuk. Gom. Dus. Cangkem mudeng. Melu nyengkok kok ngawur. Aku nek muni cengkok kaya ngono kuwi marai gembreget temenan. Kok Duyak Bagok aku. Kere ra Bagok iki. Nguncet bapak. Gong. Apa to iki? Mbok sabar. Ha kene iki lho. Cengkok nyamleng tenan kene. Keringan. Geler. Didumuk wae lho, ndak rusak. Kere aku wis. Ha nuthuk gongket mau ra muni iki lho nuthuk nganggo ndas apa piye? Yo geler ngono kok. Bojone lemu mesti. Tuwa. Anggung nyam. Semengi ora krungu gong iki piye, Jan? Apa ngono apa piye? Balani Mbak, ya jam munyuk. Balani Mbak, cengkake mau. Anggung nyaman. Cici tenanan. Sing untumu jedot. Apem. Ti geler sing seru wedhus. Kataku
saya wengi coba saya wengi saya atos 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 tos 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 Sri ya kowe ora gelem ngatoske kowe monggo saka karepku nek bar iso ngatoske yo monggo-monggo terus ha iya monggo monggo alah monggo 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 kebiyen iso ngadeni cengkokke nah midangetno suarane ra suda-suda anake tetep angsa ra suda-suda kere kepiye kok cok sip Pramitra iki ulang gempa ta sing ngegong ya ulang tahun geblak nang Borobudur ngrungokke Kutut Manggung geblak lumah medun panggung globiak penonton Pak sing ngegong tiba yo krekel-krekel munggah ngopo ngono ngantuk aku nggere weruh kae iki seneng iki ketir apa-apa tok ndase sing peyok sebuyak-buyak gitu. Men yo kanca. Oh. Kanca nang isi kae. Oh. Kae jurusan ning pedalangan ning Kerawitan to? Heeh. Aku rak Jogja ke sana aku. Ngenek, ayo. kangemi Goreng mulya ger sugeng lho sing jenenge Sugeng Nun sugeng lenggahipun Mas Gareng iya ahohiho ahohiho apa alah wengi wae hop hop sing wengi ampun sampean mangaso men bupras ditunggu nang sor salam kan iki ya diinteli nang kene lho semang nek ilang foto kanmu wah betul spesial to harus sing kelendang gelem ora sapa ngerti kon anak-anak entok anak-anak entok kepiye
Niyagane ya kurang ajar. Agar mengko sajak rada ngenyek. Ayo wong meri. Mengung biyen ora kelakon karo dheweke iki dadi. Isih bening entutku kok. Oh. Aman jepi aku kaya ora awakmu. Nah, iki tak cerita setitik. Dadi pas kutut manggung muni oh ngene iki dilalah joke rak teko. Lah sindene mesine batin sing gawa jok kuwi. Oh, omprong. Omprong yo kok ceret kae lho. Omprong. Dadi ngetke omprong kuwi mau. Omben. Sing rada seru men dimatke iki men cetha larasane iki lho. Ora mung didumuk. Ngono wong jagur kok karo ora muni nganggo untu lho jagur. Penyitere ampuh kanca CS karo aku kowe. Padha dene duwere. Sing kok lumrah wae. Suara padha apik. Asu tenan. Ngopo kok miso? Yo nek manuk apa gejegluk apa piye? Perasaan. Ana manuk kok manyul ku ya. Kowe mikir basa ya. Manuk gejegluk kok piye? Cok ngati-ati jutuk jegluk-jegluke ndak manyul kok. Apa? Waduh, sing kaya gede, kahan. Pakan. Cetake tenan. Pakan. Pakaian. Tak pakan. Pakan. Rombongan kentir. Soalnya apa sebabnya?
Sing nyindan koceluk. Dadi adalane petok. Kowe tau ngrasake petokku apa? Sampluk modar kowe. Waranggono ngrai-rai tok ngono kemaki. Dalang petok. Le menjemko. Nembang sik. Huru-huru kok. Le menjepki engko nek nembang. Ana me kok den jepi lho. Surung. Kowe surung. Aku ora meng nari kang seli. Manjul meneh sampluk. Ora. Sorry. Lo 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 lo. Ya bener kandamu kok Yayi. Jan rombongan kentir kok. Ning aja ngonek kaku petok. Sing kentir ki rak mburi. Nek kene rak ning selamat-selamat. Nek selamat-selamat ki apa? Wah. Menika wau sinden gumoh. Wong kon mandeg sing mah iki ngopo? Ana sinden kok mutah ilat. Tak omong aku arep ngomong. Aja trah nata. Soale apa? Nggon aku ki ana sing jenenge Mbah Nata ki penggambang ki nek gambang kukur-kukur. Mongko budiken. Ora, mbuh mergane dadi ngukur ngono. Dadi ngene lho. Iki misale gampang le nutuk tangan siji. Sing siji. Aja traing nata. Isin aku. Liyane. Kawitmu. Sik. Ora wel dalang. Kowe iki nang kene Jangan ribut. Nang kene iki tak bayar. Endi? Kok dadi kowe mbantah aku? Ambok kowe wedi ra aku. Kowe kok mbantah kowe? Nah, aku ora wedi ye. Aku sing wedi nek kowe meni ye. Ye, ora apa-apa ye. Kawi kuwi adoh. Nek Kawi iki Gunung Kawi iki adoh. Apa kowe ngupu ya? Tekan Kawi bareng. Liyane Kawi ya, Nok. Timbangane tak tapuk sandal. Ngelih iki ora disuguhi sego. Mesak. Sing jenenge sinden bladok ya ngono kuwi. Duh, Jan. Aku kok dadi uripku kok ketoyong-toyong diprotes terus aku. Aku dhewe ora dikapak-kapakke tak omongi. Kok kowe protes? Sok meneh nek ning panggung ngalas kok ngene iki nggawa dhewe ya. Dadi nek perlu nek arep kepengin mimik susu nggawa wedhus sing musane diras. Aja Kawi. Aku ngelih. Modar.
Sinden bosok tenan nek iki. Ya ngelih kaya dumuk-umuk iki lho. Nyonya metu jajan kono. Isin-isin kowe. Nyonya. Engko nagih hogek ya. Jajan kono. Kono ana jebakul klathak to. Ngelih kok. Jarwo ki omong Tirta ki banyu dadi nguyuh ora omong kowe. Krocok. Sing jenenge uyuh Prabu. Ngerti uyuh ora to? Ngerti. Lah mbok ya aja uyuh. Nguyuhi kowe apa? Ning aku nggo cuthik. Belum. Mulai wis. Belum ra. Aku uyuhne ning nggo cuthik. Gede-gede. Ayo ya diteruske. Aku ya iso kok. Aduh. Hai wong bosok. Dalange ya bosok. Padha. Dadi wong loro bosokan kabeh. Liyane ming ketularan. Pecuk. Oh, bagus. Ya iki aku denenge sinden petuk ya. Ya. Tak terima. Ya, sing ngomong pokoke ora omong sok. Tuhan sing membalas dendam awake dhewe. Kleru. Ono Tuhan membalas dendam iki kok ora. Mau kutut magung. Penak ora wae. Penak wae tak nggo omong-omongan karo kanca ya kepenak kok. Nabuh ki apa itu nabuh? Sing pokok le pengalaman lek ngantor pendak Senen kuwi kok. Ya di garapan, aku garapanku anyar, Tru. Nang SMA kok. Iki SMA le. Gak maksudnya garapan kan. Loh, umpu-umpu anggonku ki kepiye to wong piye aku ki sok nyetorke tari-tarian rene dhewe. Ki mau kutut manggung, coba dipeloke. Takoni bawa nek eni Asmarandana. Yo. Tes mental aja nguku karo wong sing senior-seniormu kae mah. Sinden nyilakani. Ayo.
Kaya nek kepidak kae lho. Belok barang ya, ora apa-apa. Neno. Bacotke kena dadi bu pisan seger yen gampang luwe gampang kemayu ayo yen angel diperkosa angel bakal nyambung mesti elek langgame sakarma tok tibake apa? Malah bangun
Yoning teluk kuket di langit rasa suluk. Aku nganti lek suaramu ki apik ler. Ning sok gemblondoren. Yo lambene mbok yo diawet sithik. Nek suluk ora kok ndumble. Tahu suluk klebon laler. Yane teluk kuket laler. Kadilaler kepiye? Nek kecak laler. Langgame ya apik. Coba pindah nang slendro. Iya. Gek kowe. Aku. Ya. Ning kok tengah dijaipongke lho, Tru. Iya. Ndang jaipongan nang sing ngendang wis rasa kuwatir meneh nggon jaipong, nggon garap wis bocah wis nglothok. Apa, Tru? Nglothok. Nek ketok kok ketok kepiye? Lah nang nglothok ki para kare ngremus. Arep ngending apa? Caping gunung. Walah. Golek mak celkeni. Ning garap ora ngono. Sing enong kaya enome, Mas. Bahasa Indonesia. Lah iki rak lulusan isi kabeh. Kene. Wajah. Sedulur Sinara wedi. Anggepe nek foto rak padha karo aku kakak beradik. Kene wajah. Nggih menika kula umumaken menika ugi dalang. Nanging mboten pernah pajeng. Nanging peralatanipun komplit, penyakitipun ya komplit. Cobi monggo Mas. Wah, sing ninting kakangne seru. Nek liyane bengok-bengok men bliro nek adine ya nantang le ninting cetha men ora bliro. Mas. Bahasa Indonesia kupingmu. Nang nyun sewu rada gerak. Kowe tau ngombe jamu ya. Kepengen ngombe jamu ora? Nek kepengen ngombe jamu ku tak ngehi cap sandal kae ban. Ayo. Tiap malam lihat kunang Sepi. Jengleng. Kalau berhias dengan janur kuning jenglenge manut aku lho iki. Bunga saja. Asalan
Blak tak tung jeleng. Ayo. Ndang. Sindene kabeh. Blak tak tung jeleng bareng siji loro. Ayo bentar. Sindene mumet kabeh. Blak tak tung kok karo jeng-jengi bareng karo Cirolo blak tak tung jeng sip tenan kok kucing ora ana sing tok alem kaya kok men prihatin hidangan snack cuma jenang bonang penerus cilik dhewe siji kupingnya bosok ranti larasan ana siji kok 6 bocah kene kok kan sabun panas kayak iki menang-menang lho kok engkau budek panas hujan panas hujan hujan panas hujan dan panas hujan pilek pendek gemuk belenek tinggi juga gemuk ndasmu kena gemuk semuanya gemuk panas hujan alah ket mak kepanasan terus yopno bahasa Indonesia eling-eling ki apa saenakmu dhewe lho panas hujan kepepetan ngono kuwi dudu bahasa Indonesia ngono bahasa Indonesiane aling-aling kepepetan berteduh atau berlindung berteduh atau berlindung atau ngerong ngono dengan capek ndang sing muni yoga aja jleng-jleng ndang gentung ayo baleni rada sero rada lire sero tur banter Masa kowe ngopo? Mergo kancane ngantuk dhewe, ngopo kuwi? Aku turu. Capek. Gunung. Aduh adik. Ada apa?
wanita cah selamat-selamat itu ya gimana 20.000 ngantil pisan iringane aku malah kowe kok iringane gender slentem terus siter rebab suling peking imbal kabeh meneng sing nembang Ibu Suparni mau kok meneng wae kendangnya menang lho rebab, siter, slentem, gender, gambang, suling aku nganggo saiki mau gambang apa ngatur aku kok gemblak kuntak kabeh kok do nganggur apike iki etok-etoke le nembang ki ning cakruk etok-etoke kabeh do rundha tok klek gak ngono dadi tetep iringane tetep kuwi mau ning kabeh sing anu ki toklek terus nani nino nino piyen tak openi ning saiki ana Tuklinge kok macet. Caping gunung lagi baret US berarti topi Amerika ya ono duk duk cek duk duk cek duk duk ki toklike menang kenonge 65 kempule 6 karo suwukan Dinten Minggu tenggapan makan putih Bu. Tek tek tek.
tek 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 aja dolanan jadilan. Aku ya nyelo-nyelo gareng yang tekle tenan. Aku dudu gareng. Aku danyang Gunung Kelut. Aku njaluk sajen. Aku njaluk sajen. Napa Mbah? Napa Mbah? Ingkung loro. Gak ana kok. Apa? Ingkung. Apa sing dingkung? Percil. Wis. Wong semono cilik kok mangan ingkung loro kok kemlakar. Ngombe susu, Mbah. Mah. Napa teh, Mbah? Ndak pilek sih, Mbah. Napa ngersake kopi? Ora doyan. Napa, Mbah? Napa, Mbah? Vodka. Wah, mah duyuwi Bagong. Kowe iki ora nglegani wong. Ngabrak kok ngene kok le muni danyang Gunung Kelut. Dikle iki kok aneh-aneh. Sekarang ya men apa-apa dituruti bul ya ora. Ora kek kowe wer. Aku alus. Sing alus wae sing apa, Dik? Aku. Anggere rapik ditenono. Aku tak njaluk bupras meneh ya men dibawani walang kekek ning Jaipong. Ya. Canting ayo Bu, nirokke aku. Canting paman pamian wong bedang kebalang kali utang wate tak sanggup pune gede santing gleyong ora apa-apa paman wong bedang kepalang embong bidor apa keyong
tamu mah nganteni bine bine dari mana dari mana malah
Ya mau walang kakek.